Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'd. Kajian fikih menggunakan Al-Fiqhul Wadih juz 2 atau jilid 2 yang disusun oleh Profesor Dr. Mahmud Yunus, Khirrijul Azhar, alumni Al-Azhar. Semoga kita bisa lanjut ya. Sekarang ini sudah masuk halaman ke-8, juz 2 halaman 8. Hukmu ma yustakhraju minal ma'din. Ai hadza tegese iki iku hukmu ma, hukume barang-barang yustakhraju yang dikeluarkan apa ma, dikeluarkan di apa, diambil minal ma'dini saking apa kuwi, apa istilahnya ya, tempat keluarnya iku apa barang-barang sing diambil tadi itu. No, istilahnya apa jenenge? Nah, dari tambangnya, tambangnya tempat untuk ditambang itu diambil. Tajibu wajib apa zakatu alaman ing atase wong istakhraja yang mengupayakan mengambil sapa man azhaba ing mas awil fiddata utawa perak minal manajimi sang pira-pira tempat pengambilannya atau tambang-tambangnya. Iza balagha nalika tumeka ngono apa azhab lan fiddah nisaban ing sak nisab, fayukhriju mongko ngetokake ngono sapa man minhu saking nisab mau rub'al usri ing seprapat, sapa seperempat 10, berarti 2,5% fil hali ing dalam seketika. Ini bedanya dengan zakatnya hal-hal yang lain. Zakat tambang itu setiap keluar ada satu nisab ke atas langsung dizakati. Setiap keluar dizakati. Kalau seumpama di Indonesia itu seumpama undang-undang itu direvisi, misalnya undang-undang pertambangan, undang-undang zakat sampai mencakup hal ini, maka zakat itu bisa hasilnya triliun, triliunan nanti itu. Saya membayangkan kalau makdin-makdin ini dizakati, apalagi kalau kita tidak membatasi dengan makdin emas dan perak, tidak membatasi dengan itu sebagaimana yang beberapa mazhab lain tidak membatasi. Jadi nanti termasuk tambang apa saja, emas, perak misalnya. Kalau mazhab Syafi'i kan hanya emas perak. Luaskan dengan mazhab Maliki dan Hanafi, menjadi semua tambang dikenakan pajak, termasuk dikenakan pajak, dikenakan zakat 2,5%. Dan 2,5% itu tidak dari hasil kotor, tidak dipotong dengan biaya operasionalnya. Berapapun penambang menghasilkan harus disisihkan 2,5%. Apakah itu penambang dari kita sendiri atau bekerja sama dengan luar negeri, sisihkan 2,5%. Apakah itu tambang emas, perak, tembaga, nikel, minyak bumi, dan segala macam tambang-tambang yang lain. Lah iku kira-kira. Nak kaya ngono kuwi dan itu tidak peduli dengan biaya operasionalnya, pokoknya kudu disisihkan 2,5%. Saya membayangkan mungkin kok iso 1.000 triliun perolehan zakat kita ini. Di luar itu kan ada zakat perdagangan, ada zakat tabungan, ada zakat emas perak. Kalau itu digabung semua, 1.000 triliun ya no. Ya, insya Allah sistem zakat itu benar-benar mengangkat orang-orang fakir menjadi minimal orang miskin, tidak lagi fakir kebangetan ra ono. Di negeri Islam tidak ada orang fakir, terlalu tidak ada. Paling-paling ada yang miskin. Kurang dari kepantasan, masuk miskin kategori. Umpamanya kepantasan seseorang itu untuk kehidupannya satu bulan 4 juta, maka mereka yang dapat 2,5 juta itu masih miskin kategorinya. Apalagi di bawah itu. Wingko zakat yang 1.000 triliun atau bahkan bisa lebih. Kan zakat pribadi-pribadi, zakat perusahaan-perusahaan seperti itu, umpama undang-undang diubah, direvisi kabeh untuk mengarah kepada kesejahteraan tadi. Undang-undang ya terserah kita toh. Rakyatnya karo presidennya harus sepakat ya jadi undang-undang. Jadi tinggal ada kemauan dari kita apa tidak kan gitu. Bagaimana mensejahterakan, dan itu amanat Undang-Undang Dasar 45. Adil dan makmur. Untuk bisa makmur dia itu zakat benar-benar dikelola profesional dan diperluas, ada extension. Perluasan sing daerah-daerah sing asale ora kena zakat piye bisa dikena zakat. Dan intensif penarikannya, serius. Ngoten nggih. Wah, lah nek omong kados niku. Ya 1.000 triliun bisa diperoleh itu. Karena tidak peduli yang murni dari BUMN murni maupun yang kerjasama pakai saham dengan luar negeri. Wah, wis masya Allah. Lagi zakate ndi kuwi? Sing nggone Papua iki apa? Mas wae piro kuwi kok. Durung iki kok nikel. Ah, wis. Durung minyak sendiri itu. Apa mungkin kita udah ya terserah kita, direvisi aja undang-undangnya. Kalau ada kemauan, presiden ada kemauan, DPR ada kemauan, ya mungkin toh. Sesuatu yang dikatakan tidak mungkin itu mungkin terjadi. Atas niku. Orang ning Malaysia wae undang-undang zakat iso kaya ngono, padahal jumlah prosentase umat Islam di Malaysia dengan Indonesia kan masih tinggi prosentase umat Islam di Indonesia. Sana kan ada dari Cina, ada dari mana, India, yang ada di yang suku Melayu itu memang Muslim. Tapi selain Melayu kan masih campuran, sedikit yang Muslim. Toh demikian bisa ada undang-undang seperti itu, zakat yang lebih bagus pengelolaannya menurut saya. Tinggal kemauan sebetulnya. Terus pokoknya nak minimal 1.000 triliun kepegang kalau zakat diintensifkan dan diekstensifkan, diperluas gitu. Kita lanjut hukmur rikaz. Ay hadza tegese utawi iki ku hukmur rikaz, hukume temuan barang benda-benda berharga jahiliyah. Kamu misalnya gawe sumur, tiba-tiba di situ kamu temukan simpanan orang kuno dulu zaman jahiliyah. Rupa mas-masan apa perak sing sampai nilainya itu kalau dengan kurs sekarang ada 60 juta ke atas dikenakan zakat. Ar-rikazu utai rikaz iku dafinul jahiliyah. Bondo simpenane jahiliyah. Wa yajibu lan wajib ala man ing atase wong. Wajada wis nemoni sapa man ar-rikaza ing rikas. Idza balagha nalikane wis tumeka ngono apa ar-rikas nisaban ing sak nisab. Fa'ile wa yajibu apa ayyukhrija yen to ngetokake sapa man anhu saking rikas mau, saking nisab mau, al khumusa ing 1/5 bimujarradi wujudi kelawan hanya sekedar wujudnya itu. Jadi ya kuwi tanpa dikurangi biaya operasional, mau duduk-duduk dah menemukan dafinul jahiliyah, simpanan orang-orang kuno dulu yang belum Islam, non muslim. Terus kamu temukan senilai 60 juta ke atas. Dikenakan zakat, zakatnya tidak 2,5%, zakatnya adalah 20% alias 1/5. 20%. Seprolimone. Nah, seprolimone 60 juta piro? Seprolimane 60 juta. 60 juta seprolimane piro? 20%-e piro? 20%-e? 2 ping 6, 1,2 itu. Kok 1,2 piro? 12 juta ketika sampean menemukan yang 60 juta. Zakatnya 12 juta dan langsung diberikan. Ora kena ditunda-tunda. Wis pokoknya enak model ngono kuwi dikumpulke kabeh zakate mau saya katakan triliun. Triliun. Ora ana wong fakir, gak ana. Sing ana engko wong miskin ya kurang sithik ngono. Donge patute kuwi 4 juta sebulane, entuk 2,5 juta. Tapi kan ora ngantek fakir banget ngono lho. Ora ngantek fakir banget. Itu nanti akan terjadi seperti itu. Lah sing lucu udah gembar-gembar. Apa jenenge pelaksanaan syariah. Nanti kalau undang-undang zakat dibahas ya ora muncul omongane ngono lho. Donge muncul lah ngomong parani DPR. Iku zakat iku undang-undangnya direvisi kayak model Malaysia. Tak ya ngono kudune. Ora main gembar-gembar tok. Takbir ngono tok. Ora usah takbir moro ning DPR kuwi tulung mbok direvisi padake karo Malaysia. Wis dadi zakatul khalitaini ai hadhi tegese uta iki ku zakate wong loro sing nyampur hartane. Biasane untuk apa ini? Ternak. Ternak itu kanggo penghematan tenaga kerja sing angon. Angon saiki kan mahal biayane untuk sing apa jenenge, tempate kandange ben berhemat digabung. Itu mencampur. Kita kan tahu bahwa zakatnya kambing berapa minimal 40. Jadi nek ana wong papat masing-masing duwe wedhus 10 kanggo penghematan tenaga kerja. Nek wong papat ya duwe tenaga kerja sisi-sisi tenagane papat. Padahal kambing 40 itu bisa dikerjakan oleh satu orang. Gabungke, belum lagi kandange, penghematan di kandang, penghematan di tenaga kerja. Nggih. Nek digabung kaya ngoten niku kena zakat. Karena digabung. Jadi wong papat duwe wedhus 10, 10, masing-masing 10 maksudnya. Totalnya nek wong papat rak 40 to. Padahal nek ijen-ijen ora kena zakat kabeh. Nek digabung kena zakat. Lah inilah namanya mencampur itu. Lah kok ngoten niku kan memberatkan. Ya itu ada keseimbangan karena dia juga mendapat keringanan. Keringanan dalam tenaga kerja, keringanan dalam Tempatnya mau oleh ngurusi luwih praktis. Jadi ketika ngurusi luwih praktis kena zakat. Tapi mau wedhus siji setahun kanggo wong papat mau ya ringan toh. Berarti wong wedhus, dia punya wedhus 10, hanya kena zakat seprapat wedhus toh. Tapi dia dalam satu tahun ada keringanan tenaga kerja, tempat apa kandange dan sebagainya. Jadi bisa tetap cucuk. Gitu. Cucuk itu piye? Bahasa Indonesia cucuk apa? Masih tetap memadai. Wal khalitani utawi wong loro sing nyampur iku yuzakkiyani menzakati keduanya. Misla zakati rajulil wahidi kelawan sepadane zakate wong siji. Bisyarti ayyattahida lawan syarat yen to dadi siji sapa al khalitan fil murahi ing dalem kandange ma'wal masyati panggonan istirahate hewan lailan ing dalem wektu dalu wal masrahi lan tempat untuk ini apa cari rumput itu, tempat merumpute, warai tenaga kerjane padha, entah satu entah dua, kalau banyak misalnya ya satu atau dua atau tiga, wal masyrabi lan nggon ngombene ora dipisah-pisah, wa maudhi'il halbi lan panggonan merah susune. Nak ning luar negeri kalau wedhuse gede-gede ya, kayak wedhus Australia gitu, wedhus apa, wedhus Australia apa namanya, ora dumbo none gedine, banter sithik apa kok alun-alun toh? Etawa ya, bener. Kalau etawa barang itu bisa diperas susunya itu, dan menurut beberapa keterangan itu lebih lebih jos daripada susu sapi ataupun kerbau. Oh iya, kerbau. Di sini kan tidak ada kerbau diambil susunya. Kalau di Pakistan antara kerbau dengan sapi, mereka lebih suka ternak kerbau diambil susunya. Ini kerbau ini gede-gede. Aku ya kaget, tak takoki. Lah ngono kuwi kok sampean kok seneng ternak kerbau, kenapa? Metune susu akeh. Kerbone gede ngono kuwi, sak ndek. Lah sedina iso ngentekno susu pira kerbau? Do seneng kerbau. Akeh metune susune. Jadi esuk ngono iso entuk 15 liter, jajal piye. Nek di sak litre diombe wong 5 ora ya kanggo wong pira? 15. 75 wong iso ngombe susune. Esuk lah, nak sore jarene separone. Jadi tidak 15, ping 7 apa 8 liter. Tapi luar biasa toh. 7 karo 15 pra 22 liter. Tapi mangane sak mbok. Kebune kuwi akeh mangane. Ngombene akeh, mangane akeh. Terus dicampur karo katul mangane. Jadi mulane susune mboten akeh. Termasuk kambing, kambing etawa ngono kuwi diambil susunya. Aning Pakistan seneng aku ning kono, dan ben esuk ngono kuwi tuku susu ning pinggir dalan ning pirang-pirang. Di sederhana sing 2 hari busuk ngono. Dadi ora patek nggunakno pengawet ngono. Dijual murah-murah pinggir, wah, saben warung ngono, warung makan kecil ngono ono. Seger. Oh niku nggih, dadi nek ana wong loro menyampur hartanya, maka asale ora kena zakat dadi kena zakat ketika menjadi satu nisab. Nek ana nyampur 15 karo 15 ya durung sak nisab, ya urung kena zakat. Wong loro 20 20 ya kena zakat. Bismillahirrahmanirrahim. Zakatul fitri. Ai hadhi tegese utawi iki zakatul fitri zakat fitrah. Syurutu wujubi zakatul fitri, ai hadhi tegese utawi iki iku syarat-syarat wajib zakat fitrah. Tajibu wajib apa zakatul fitri, zakat fitrah iku wajib bisalasati syurutin, kelawan telung syarat. Al islamu, al awalu yang pertama iku al islamu Islam. Mulane nak syaratnya Islam, ana wong mlebu Islam umure 60 tahun mlebu Islam. Apa dhekne kudu ngodoni zakat fitrahe mulai umur dhekne dewasane umur 14, mulai umur 14 ngantek 60 ngodoni mboten. Karena syarat wajibnya adalah Islam. Ora perlu ngodoni zakat fitrah. Termasuk zakat male barang. Enak lho donge ya. Wong mlebu Islam iku ora kon ngodoni zakat fitrah, zakat male ora perlu ngodoni. Asani uta nomor loro iku ghurubus syamsi, suruping srengenge, min akhiri yaumin saking akhire dina, min syahri Ramadhana saking wulan Ramadan. Suruping srengenge, dadi nek urung ana wong mati sangka suruping srengenge kurang 10 menit. Umpama maghribe 5:30. 5:30 kurang 10 menit, jadi jam 5:20 orang itu meninggal dunia. Itu tidak wajib zakatul fitri. Karena dia urung menangi maghrib, ghurubus syams. Tapi nek ana wong mati bakdane maghrib, ya bar maghrib punjul 2 menit mati, wajib dizakati fitrah, diambilkan dari tirkahnya, harta warisannya. Cetha nggih. Lah tunggale meneh, bayi lahir, awas lagi, bayi lahir sadurunge maghrib kena zakat fitrah. Lahir cenger maghrib kurang 10 menit. Padahal maghrib itu mulai apa? Idul Fitri. Maka bayi itu wis wajib dizakati fitrah. Ning nak lahire bakdane maghrib wis ora kewajiban zakatul fitrah. Asali sultan nomor 3 iku wujudul fadili, wujude turah angkutihi sing bahan pokoke wong, wa quti iyali lan bahan pokoke keluargane wong, fi dzalikal yaumi ing dalem kono dina. Jadi kudu ana turahan. Nak berase garek sithik ora duwe dhuwit sisan, ya wis ora perlu zakatul fitrah. Tapi nek sesana turahan beras, nek cara ning Indonesia beras ngoten nggih. Utawa ning cara Madura ya jagung misalnya. Ya dizakati fitrah nek wonten ana turahane. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina utawi wong akeh yuzakki ai hadzi ai hadza tegese utawi iki iku alladzina nerangake wong akeh yuzakki kang menzakati anhum sange alladzin sapa ar-rajulu seseorang. Seseorang terkadang tidak hanya wajib zakat untuk dirinya sendiri, tapi juga dia harus membayarkan zakat untuk orang lain. Ini keterangannya. Wa yuzakki lan bayar zakat sapa ar-rajulu seseorang an nafsihi sange awak dhewe ini, untuk dirinya dia zakat fitrah. Wa amman lan sange wong-wong talzamu wajib hu ing man apa nafaqatu nafaqah iman minal muslimin. Tadi di keluarga sing wajib dinafakoi ya harus dizakati oleh dia. Kamro'atihi koyo bojo wadone ar-rajul. Wa auladihi lan anak-anake ar-rajul as-sughari kang cilik-cilik. Wa ka ummihi lan kaya ibune ar-rajul wa abihi lan bapake rajul alladzaini ya wong loro la mala kang ora dibondo iku maujud lahuma keduwe ummihi wa abihi. Nah, bapak ibune sugih cukup, ya mereka bayar zakat sendiri. Tapi kalau mereka tidak mampu, wajib dizakati oleh anaknya yang mampu. Sekarang, nah itu orang-orang yang harus dizakati itu, ya, tidak boleh menerima zakatnya sampean. Sampean menzakati, mbok wehno anakmu saja cilik, mbok wehno bojomu, mboten saged zakate. Ning nak wong wedok sugih, zakate diwehno bojone lanang kena. Karena wong wedok ora ana kewajiban nafakoi bojone lanang. Ning nak wong lanang ana kewajiban nafakoi bojo wedok, wong lanang zakat diwehno bojone mboten sah. Nak bojone wedok zakat diwehno bojone lanang sing pas pikir misalnya boleh. Anaknya, kalau anaknya itu masih kecil, itu tidak boleh menerima zakat. Dan anaknya wis dewasa, wis mandiri, bisa menerima zakat dari bapaknya, karena dia wis ora kewajiban bapak nafakoi anak sing wis dewasa, sing wis mandiri. Mungkin dia wis kerja tapi hasilnya kesithiken, ya, bisa masuk kategori fakir miskin, bisa diberikan zakat. Bapak ibunya yang fakir bisa menerima. Bapak ibunya ora kena nampa zakat sing fakir karena masih menjadi beban tanggung jawab daripada si putranya. Wa yukhriju lan ngetokake ngono sapa seseorang mau sapa al-muzakki wong sing zakat an kulli syakhsin sanging saben-saben seseorang so'an ing satu sok minal arzi sangking beras misalnya, kalau bahan makanannya situ beras. Wa qadru ta ukurane al aruz iku kilowani 2 kilo. Wa mi'atun lan 100 wa sab'atun wa samanuna lan 87 wa nisfu gramin lan separuh gram. Lah ini dulu Mbah Taslim itu punya, tapi waktu itu wis rada apa tayengen ngono. Iku sok, entah beliau belinya dari mana. Sok, ukuran sok. Terus tak taker, bukan di kilo, karena anak kilo itu kan terkait nanti dengan apa kekeringannya dan sebagainya. Tak taker iku satu sok itu metunya adalah 3 liter peres, 3 liter beras mau tak taker niku tak sokke ning ngene literan iku 3 liter peres plus sepertiga, 3/3. Tapi literannya peres. Ya antara 3/3 karo 3/4 punjul sithik, seperempat punjul sithik. Ya kanggo ngati-ngatine 3/3. 3 liter tapi peres karo sepertiga. Terus tak kilo. Metune tidak seperti ini, metune. Metune kalau berasnya kering itu 2,4, 2 liter 4 gram. Nak berasnya rodok teles itu 2,6 gram. 2 kilo lebih 6 ons kalau berasnya ora patek kering. Nak berasnya kering 2,4. Mula sedengane minimalnya 2,5. Kalau dulu itu saya ngetes dengan soknya yang dimiliki oleh Mbah Taslim dulu. Nah, mungkin jangan-jangan ada soknya yang berbeda-beda. Soknya yang di Mesir mungkin lebih kecil, wallahu alam. Tapi kalau yang ngati-ngati ya tadi, nak sampai ngati-ngati berasnya kok anyar, ya 2,6 kilo, 2,5 masih kurang. Nah, 2,5 itu kalau relatif kering. Meskipun urung kering betul. Is lumayan kering itu 2,5 kilo. Yustahabbu lan dianjurkan apa ikhraju ngetokake zakat fitrah mau qabla sholatil idi ing dalem sadurunge salat Id. Wa yajuzu lan kena ngono apa ikhraju min awali syahri Ramadan. Sing awale wulan Ramadan. Lah, kalau sebelum Ramadan bagaimana? Jumhur tidak membolehkan, mayoritas. Harus sudah masuk Ramadan lagi kena takjil zakat fitrah. Takjil saat durunge bulan Ramadan mayoritas ulama tidak membolehkan, hanya sebagian yang membolehkan. Termasuk Asy-Syafi'i tidak membolehkan. Oleh karena itu, kalau kita bikin peraturan perundang-undangan sama dalam posisi bupati dan sebagainya, tarikane iku sakwise satu Ramadan, aja narik zakatul fitrah PNS mbok tariki sadurunge satu Ramadan. Biasanya Syakban tanggal 15 tariki. Itu jumhur tidak sah itu. Jadi sedekah sunnah. Engko kudu zakat meneh. Mulai satu Ramadan penarikan. Wah, kemapetan, alah kadar ngurusi barang sepolo kadang-kadang tuh dadi kan gaya-gaya ngono. Ngurusi ngono 3 dina rampung kok. Kadang wah, nanti kemapetan. Barang gampang ngono, kadang-kadang iki koyo digawe angel-angel. Iki diurusi 3 dina rampung, berarti kan diurusi tanggal 15 Ramadan ya kena to. 15, 16, 17, 18 wis rampung to. Wa yajuzu lan menang. Wa sudah ya. Wa yusrafu lan diserahake apa zakat mau fitrah ila wahidin maring salah satu minal fuqara wal masakin wa ghairihim lan liyane fuqara masakin minal asnafis samaniyah saking golongan-golongan sing 8. Tapi untuk zakatul fitrah konsentra apa lebih apa domainnya atau dominannya diarahkan pada fuqara masakin. Al asnaf allati tudfa'u zakah ilaiha. Sekarang golongan-golongan, ai hadhi itu iki ku al asnafu golongan-golongan. Allati tudfa'u kang diserahake apa zakatu zakat ilaiha maring allati utawa al asnaf mau. Wa tudfa'u lan diserahake apa zakat ilaman maring wong wujida ditemoni sapa man minal asnafi samaniyah saking kelompok 8. Nah, kalau tidak ada misalnya budak tidak ada misalnya, ya tidak dikasih toh, yang ada saja. Yang pertama, al awal utai kelompok pertama iku al fuqara. Wal faqir utai yang dimaksud fakir jamaknya fuqara. Al faqir itu mufrad singular. Kalau al fuqara itu jamak plural. Huwa hiya al faqir iku alladzi wong laisa kang ora ana iku lahu kedue alladzi apa malun bondo wala qudratun lan ora ana kekuasaan alal kasbi ing atase kerja. Wong sing wis ora iso kerja, wong ora duwe bondo. Utawa sakjanjane ning kitab-kitab dia diterangke sing dine bisa kerja, tapi penghasilannya itu jauh di bawah kebutuhan realnya. Jadi kurangi kakean. Umpama kepantasan dia hidup dengan keluarganya iku wong anake akeh gitu. Kudune pantese dene 4 juta. Lah kok entuke mung karo tengah juta. Kerjane entuk mung karo tengah juta. Iso kerja menghasilkan. Tapi mung karo tengah juta tok. Padahal anaknya sak umpamane. Anaknya 7. Lah kok mung entuk karo tengah juta tok, fakir dene. Meneh anake bisa dolanan HP barang, iya ngono. Kedandapan wong tuane ora. Ora iso ngrokok. Kebutuhan realnya itu banget kurangi di fakir. Meskipun bisa kerja. Meskipun mendapatkan hasil. Jadi definisi ini kurang-kurang mencakup menurut saya. Ya termasuk wong sing ora iso kerja blas ya fakir. Ora entuk penghasilan. Misalnya dia ini ming loro-loronen ngono ya kuwi fakir banget, ya ora trimo fakir, fakir banget. Iso kerja, sehat, iso kerja, tapi penghasilannya mau banget minimalnya untuk kondisi sekarang ini misalnya. Ini kepantasan hidup itu adalah 4 juta katakan. Lho kok itu emang karo tengah juta atau 1 juta tok sebulane. Ya itu fakir. Ada. Jadi antara kebutuhan real dengan penghasilan masih jaraknya jauh. Al-masakin, asani kelompok kedua itu al-masakin. Wal miskin utawa wong miskin, jamaknya miskin adalah masakin. Huwa ya miskin iku alladzi wong la yafi ora nyukupi apa dakhluhu penghasilanane alladzi bi kharjihi kelawan pengeluarane alladzi. Kaman kaya dene wong yahtaju butuh sapa man ila asyri rubiyat maring 10 rupiah wa dakhluhu utawi penghasilan man iku sabun 7. Nak miskin itu ya tadi umpamane dekne anake 7, kudune minimal ya 4 juta untuk kehidupan layak misalnya. Kehidupan pantas. Ora ya ndak, hanya pantas ngono wae. Kuwi 4 juta. Lah dekne kok entuke ming 3 juta, 2,5 juta, itu masih kategori miskin. Jadi berarti pekerja-pekerja yang kasar pada umumnya, PNS yang bawahan, itu masih masakin semua. Ya. Masih di bawah kehidupan layak, bisa urip, tapi di bawah kehidupan layak, itu miskin. Nak fakir mau kakean jarake. Kehidupan layak 4 juta, di ini untuk emang 1 juta tok lah, kuwi fakir nak kuwi. Nomor 3, ummaluz zakah. Para petugas-petugas zakat. Ini dalam bahasa fakir kadang-kadang penggunaannya macam-macam. Ada ummal, ada su'ah, su'ah, ya, sangka orang yang mencari satu persatu ditarik zakat, penarik zakat. Wal amilu utai amil huwa ya amil iku alladzi wong yastaghilu kang sibuk sapa alladzi bijam zakati kelan ngumpulke zakat. Tugasnya amil itu ngumpulke zakat. Berarti dia kudu duwe data. Duwe data. Data orang-orang yang berkewajiban zakat didata semua. Badan amil zakat itu harusnya data. Wong sing mampu-mampu kuwi sapa wae. Wa daf'iha nyerahake zakat li mustahiqiha. Dan wong sing padha ngehaki zakat. Dia juga punya data komplit wong-wong sing berhak untuk zakat. Oh, ini masuk kategori miskin. Oh, ini kategori fakir. Ngoten nggih. Misalnya itu dia harus punya itu. Ya. Kok meng dongkrong tok ning kantor orang melakukan pendataan ya tidak bisa. Dia harus kerjasama dengan BPS mungkin. Dicocoknya, ini ngecek, dicocokno karo BPS. Padha ora iki? Cara BPS ini masuk kategori fakir atau miskin atau kaya misalnya. Dicocokne. Apalagi kalau tadi zakat itu sudah untuk macam-macam tadi, untuk apa? Para industriawan kena zakat KB yang diperkirakan nanti sampai 1.000 triliun. Wah, itu pengelolaannya ngumpuli departemen agama itu. Bazda-bazda daerah itu nanti akan lebih berperan ngungkuli menteri apa departemen agama dan ngungkuli departemen sosial. Kesibukannya itu. Dia harus datanya komplit kudune. Desa iki sing sugih sapa wae, sing fuqara sapa wae kategori, sapa sing masakin, desa iki sapa. Kalau di Demak misalnya ada 250 desa, datanya di Bazda itu kudune komplit. Jadi orang manggruk-manggruk ngene. kantor. Ya. Dan itu tadi tidak boleh. Wong orang bayar zakat dengan uang misalnya. Kok ditukokno apa jenenge? Mie, super mie, tukokno sirup. Tidak boleh. Uang itu haknya fuqara masakin. Lah, fuqara masakin gak butuh sirup kok. Mbok tukokno sirup. Itu tidak boleh. Ya, tolong itu yang jadi bazza maupun Baznas. Mbok ono klambi. Engko malah ora cocok. Wong dekne senengane klambine ijo. Wong Fatayat dekne. Muslimat Ansor. Kalau mbok tukono klambi sing ora ijo, ya ora gelem nganggo engko. Jadi kayak gitu itu ngoten nggih. Jadi kudune ya serahkan itu. Sing beras serahno berase, duit serahno duwite ngono. Jadi aja mbok rubah dadekno sirup. Lah, engko terus sirup, naudzubillah dzalik, barangkali muga-muga tidak ada. Kemudian terjadi penggelembungan apa? Penggelembungan harganya dinaikkan. Golek bati jangan sampai, moga-moga tidak ada ya. Moga-moga tidak ada yang begitu. Mulane apa anane wae? Apa anane duit serahno duit. Ya. Lah, nek kepengin mbok serahke mau ngenten. Tapi niku muka kula kai mesin misalnya. Orang-orang yang ahli jahit, biar dia nanti kerja bisa kerja jahit dan belum punya mesin jahit, akan saya belikan mesin jahit. Ngono kuwi dirembuk. Dirembuk sik sadurunge diserahkan. Ono umpama kamu itu untuk zakat, tapi diwajibno kamu kok kudune duwe zakat mbok tukokno mesin jahit. Setuju ora? Setuju. Tenan. Setuju tenan baru dikasihkan uang. Lah, iki ana mesin jahit. Regane apa anane kudune? Iki mesin jahit ana rega 3 juta iki. Sing apik iki, iso kanggo bordir barang umpamane ngono. 3 juta. Ah, terus dia bayar. Apa boleh seperti itu? Boleh kalau kayak gitu. Sing ahli jahit bordir misalnya dikasihkan itu. Sing ahli gawe roti misalnya, tukokno mesin roti misalnya. Tapi saat dulunya dirembuk sik. Dirembuk sik. Jadi jangan sampai dia gak tidak membutuhkan kamu kasih itu. Dia tayengen dengan buri, pawon tayengen mubazir. Tidak sesuai tujuan zakat gitu. Nah, ini tadi para pekerja zakat itu harus serius. Nanti kalau memang mulanya nak zakat itu bisa memposisikan dirinya sebagai apa, seperti departemen sosial dan dana yang diurusi sampai 1.000 triliun misalnya, wah, dahsyat itu nanti. Amil itu yo lebih sibuk dari PNS PNS yang ada itu, nanti lebih sibuk amilnya itu. Ini harus punya gudang untuk berasnya nanti, yang zakatnya zakat beras misalnya, yang uang ya dia harus diadministrasikan yang baik misalnya. Ar-rabi'u kaping papat iku al-mu'allafatu qulubuhum. Wong-wong sing di atine di diem-diem, atine digawe seneng. Wong-wong sing atine digawe seneng wa hum hale utawi al-mu'allafatu qulubuhum. Dilanjutkan besok dulu, walhamdulillahirabbil alamin.